Kanggo panggihan para siswa, dina iki Bu Guru bakal ngasta piwulangan basa Jawa saka taman ing jero SMP Kaniso 1. Kanggo mangerteni piwulangan dina iki, coba gatekno apa sing bakal diandharake dina iki. Sumangga. Dina iki Bu Guru bakal paring piwulangan ngenani pocapan aksara swara. Aksara swara ana 5 nanging pocapane beda-beda. Coba digatekke, Bu Guru bakal nerangke saka I, U, E lan O. A Bu Guru lewate luwih dhisik amarga kuwi sing paling beda. Mula digatekke saiki sing I, U, E lan O. I menawa diwaca jejeg kuwi berarti I tetep diwaca I. U diwaca jejeg, U diwaca U. E semono uga, O semono uga. Jadi menawa padha wacane berarti kuwi diarani jejeg. Saiki coba digatekke tuladhane. I diwaca I. Iki, I diwaca I. Ati, I diwacane I. Terus menawa sing U semono uga upa, une diwaca U. E jejeg, E diwaca E kaya tuladhane lele. E diwacane E. Sate E. Sare E. Semono uga sing O. O menawa diwaca jejeg kuwi bisa tuladhane obat. O diwaca O. Obah. O diwaca O. Olah. Kuwi menawa pocapan aksara swara sing jejeg. Menawa sing doyong kanggo I, U, E lan O kuwi diwacane mesti beda karo pocapane. Kaya sing I, coba digatekke sing I doyong. I diwaca doyong, kuwi tuladhane arit. I diwacane E, arit. Keris. I diwacane E, keris. Semono uga sing U doyong, kuwi tuladhane kalung. U ning kene diwacane kaya O. Mula diarani doyong. Balung, une diwaca O. Sing E semono uga nek E ora diwaca E, kuwi mesti kabeh klebu doyong. Contone emas, ene diwaca E. Kuwi tegese doyong. Kebu, ene diwaca E. Kuwi klebu doyong. Terus saiki sing O, coba dikatekke sing O doyong, kuwi mengko mesti unine ya beda karo O. Tuladhane bolong. O diwaca O. O diwaca O. Kalong. O-ne ya diwaca O. Mula kuwi diarani doyong. Sakbanjure guru bakal paring andharan babagan sing A. A kuwi paling beda antarane I, U, E lan O. Mergo A sing tetep diwaca A kuwi ning kene malah doyong. Lah terus kepiye sing diarani jejeg? Sing diarani jejeg kuwi mengko sing unine O. Coba dikatekke saka tuladhane. Sing jejeg kuwi contone apa, sapa, lara. Kuwi A diwaca O, nanging kuwi diarani jejeg. Sing doyong kuwi malah A tetep diwaca A, kuwi diarani doyong. Contone aku, pari, pa, a, alu. A diwaca A, kuwi diarani doyong. Saiki coba digatekke tulodo pitakonan. Contohnya apa pitakonan kaya ini? Tulisan pocapan aksara swarane. Nomor 1. Palang joglo.
Iki sing digoleki mung aksara suarane, yaiku A, I, U, E lan O. Jadi menawa bahasa Indonesia bisa diarani huruf vokal. Oke, saya dikatakan A, O, O. Dikatakan atau dikocapke palang joglo A nek diwaca A nek mau dieling-eling berarti kuwi unine doyong. Palang A nek kene kuwi yo diarani doyong mergo A diwaca A. Joglo O diwaca O diwaca O berarti kuwi jejeg. Saiki coba digatekke sing nomor loro. Contone keliling kutha. Keliling I. Keliling kutha. I ning kene diwacane padha karo pocapane, mula diarani jejeg. I sing ning mburi keliling. Ini diwaca E. Nah, nek I diwaca E ning kene berarti kuwi diarani doyong. Beda nggih, keliling I karo E wacane. Terus saiki sing kutha. U diwaca U berarti jejeg. Kutha to. Nah, ane diwaca O berarti kuwi malah jejeg. Sambut. Kuwi tulodo pitakonan kanggo pocapan aksara swara. Cukup semene piulangan basa Jawa kanggo dina iki. Aja lali asring wijik nganggo sabun. Tetep semangat, njogo kasarasan, Gusti berkahi. Matur nuwun.